Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor itu ya, ini buka dimana nomor itu nih langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma arfa'a sifati al-kamaliyati wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alladzi khassa man syaa'a min 'ibadihi bil ma'athiril hikamiyah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi khassahu wa ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala'ahu ta'ala qalbahu min jalalihil a'la jalla wa ala. Wa ayyanahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna. Fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansura wa ala alihi washabihi wasalikin ala natifana lu khairan wa firan. Amma ba'du fayaqulu al-murtaji hufrul masawi ing den sepurane kesalah Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi. Hada syarhun wadatuhu alal kitab al-mustamil alal mawa'id al-allama al-hafidh asy-syekh Syihabuddin diwaca nahu bi Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad asy-Syafi'i asy-Syahir bin Hajar al-Asqalani Sumal Misri Tahammatahu wa ta'ala bi rahmatihi amin wa samaituhu nasaihal ibad fi bayani al-fadhi munabbihatin ala al-istidad li yaumil ma'ad. Wa asallu wa hal karim ayyan fa'bi al-muslimin wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Terus niki kula badhe azam mau sing diaturaken Mbak Lukman. Terus kalau ngaji akad di kitab niki, terus ngaji Selasa pagi di kitab niki. Nanti yang nggak ikut di Selasa pagi, nanti diumumkan terusannya. Kalau logikanya ini mesti banyak yang Selasa pagi. Mungkin yang hadir itu banyak akad sore, tapi jumlah saya ngaji itu banyak akad pagi. Sing rumangsa PNS to siku ya ora usah ngaji. Sing rumangsa nganggur ki napa? Ngaji. Jadi sapa ngono, sing kerja ya ibadah, ngaji ya ibadah. Nganggur ning omah ya ibadah, ninggal maksiat, paham. Jadi sing darani taat ninggal ya, tapi ning omah kukur-kukur ya ninggal zina, ninggal maling. Niku ben taat. Ngene kuwi napa? Taat. Nah, yang naruh anak mati ini seneng sing lepas kulo, mungkin kulo terang mau. Soalnya anak bingung nih ngomong ngitung rem, belok tikus liwat, itu udah ibadah. Berkau sing darani ibadah itu separuh neng mimba bitarki. Ini gue ijma'i ulama. Separuh to'at itu mimba bitarki. Sing darani to'at kan imtithalul awamir, ngelakoni perintah, wastinabun nawahi. Ninggalo pelarangannya pengira. Paham kan ya, jadi ngitung tikus itu ramah maksiat. Yang maksiat ngitung wong ayu ning desamu. Paham. Nah, berarti nak ora maksiat jenenge ibadah, jenenge doa. Gampang toh? Nah, akhirnya wong kampung-kampung seneng. Jadi bapak kula tiyang saya Gus, nak dalu teng omah Gus, masih kukar-kukur teng omah ya sampe. Sing baru dadi itu kiai ya, wong awam penting ora maksiat. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Terus kula ahad kemarin itu pas oleh saya Hamzah Sato sidang. Biasanya sing ngisi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula ahad kula tunda ahad niki. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Lirboyo, 4 tahun beliau di Lirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato, sahibu I'anatit Thalib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan.
Pun terus sampai saya Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nampun Imam Syafi'i ini gampang. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi' buatan Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngawas Ibnu Umar menangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kumpul. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak pengiran kalau ngaji Gus Bang sing terus aku kan apa ngapal ora iso, Pak. Ada Mustafa ngapal dhewe lali boten malah repot. Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga, riyen alite Mbah Mun ngaji Basiber ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Said Abi Bakar Sato ngaos Sayyid Zaini Dahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah ngaos Sayyid Alawi Abi Said Muhammad. Said Alawi ngaos kalian Abi Said Abbas. Said Abbas ini menangi Sayyid Zaini Dahlan. Ini terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Pelosok ya sama, Mbah Jazili ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin, kadang Mbah Jazuli kayak ngawas Mbah Hasim Asy'ari, ya sami terus Mbah Hasim Mbah Mahfud. Lirboyo sarwan sami. Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngawas Mbah Hasim teng Jawi nate ngawas Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngawas teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abu Dzar, tapi mboten menang ya Syekh Abu Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Nabi Banten ngaos Syekh Abdus Somad, Syekh Arsad ya, Syekh Arsad bin Abdus Somad putih Banjar. Tapi kepanggil kita putih Mekah. Mengenai Jogja ngaji aja nih nuk waras. Rien di antara sanad Pondok Sarang liwati Syekh Bakir Jogja. Buatan Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk buatan. Ini gua sing nopo, dia tumbak nopo, numbari tanah nopo, Jawa. Ben gak ono danyange. Lagi danyange kayak Mustafa. Ucul cita nih deh. Saya pakai Jogja. Kalau nanti ceritain bapak kulon, saya pakai pun dah, jadi nanti kau pernah. Aku tahu ketemu ya bapak. Nanti cerita kulon. Data sanad itu sama. Terus yang ahad ini kalau ngaos tentang Khalil Said Hamzah Sato. Biasanya riyen nggih bapak saniki sing ndonga utawi sing mau hasanah nggih kula. Biasanya niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran niku kula, terus dari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki kula. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih, Bot. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake jenenge Sayyid Umar. Senengnya ngene iki. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bento iki. Kan cara gejolakane ngoten. Mulane kok sing ngaji wong pinter tok. Ngaji iku sing penting ku apal. Sehingga Sayyid Umar gadah manhaj nak mulang tuh kitab cilik sing kena dihafal loh. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah itu binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu langsung teng Sarang majibno tradisi nopo muhafadzah. Jadi Pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane ke kula-kula nu zaman mondok kan ngapal loh. Lalu kan rapal ra munggah kok di sekolah. Jadi Pondok Sarang kok agar akhir tahun kok rapal Alfiyah ya ra munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di Garo Basiber nglairno Mbah Mun. Aku lo gak ada buyut, adik buyut kulo namanya Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Mat. Terus nglairno Mbah Hafiz terus digilek Lukman. Terus lah Sayyid Hamzah niku Sayyid Hamzah sing Dedan niku dadi Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gak ada mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar niku
Haidar bin Nabadan lepat itu Haidar bin Hasan bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Terus mbah-mbah ini muridé Sayyid Zaini Dahlan. Akhirnya zuriyah Said Umar untuk mantu putu-putune Sayyid Zaini Dahlan. Nah niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud iku kapundhut. Niku ninggal lare alit namine Muhammad. Karena saya Mahfud itu gurunya Mbah Munawir Kerapian itu Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buat dipotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Mbah Dimyati itu kemudian akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran iso sapa. Terus dinikahno wong sugih teng Bedengan teng pundi? Bedengan teng Demak. Terus dia anak jenenge Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong Jawa edan kepengen untuk sanad ke Mbah Mahfud. Akhirnya mantune Kiai Harir niku yang tiang-tiang kitab sedanten. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. So Gus Im ya. Gus Im. Sono putune Mbah Zubair namanya Alawi. Misanane Lukman nama binduan ya. Jadi putu-putune Mbah Zubair gentok putu-putune napa? Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu sonten sing minduane bojo kula, padha isto kiri carum niku ya mantune Pak Harir terus sampean roh sana. Dadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan termasuk keluarga kula nggih besanan Mbah Mat Sarang. Oke ora arep besanan mari ngelak-ngelak paham wis senengane kok GR. So iki cerita. Senengane kok GR biasa wae kok ben. Ben ngertos silsilah. Mergo wong nak ora silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhire sithik-sithik muni sunah Rasul. Ora apa. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fa sayhun setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada akhwal. Mbok tak niati suronan lah khotbah zaman tentu peksone. Tapi kalau berkata minta niki, mungkin kalau ngaji tak duplek. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada akhwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama mulai guru-guru saya sampai Rasulullah itu semuanya itu mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun meyakini nahi mungkar itu apa? Wajib. Mereka punya akhwal, punya tradisi. Nak wong nakal ngundang anak nikah ya teko. Mungkin bolak-balik ngaketno bocah, anak wong abangan, bapake teko tengen kula. Ngapunten Gus, mungkin akate jam 09.00. Kok saged? Nah mungkin batu nur dan dutan deh. Terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae. Ora kacer tapi. Wis terang-terang kan kok berduhur niku. Kula teko iso ana sistem macam artise kadang wis teko. Wis macam-macam macam iku. Karo Mustofa Roy astagfirullah. Lah kula wis ora roh apa murai pangeran wis ora roh. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Mustofa sering kula nyewu ana wong khusyuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga dia. Ya, iku wiridane ngene zaman wis rusak. Acara nggone iki lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Wis sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka. Sampai akhirnya wong kiai itu astagfirullah. Berarti kok goblok tenanan. Lha wong tekan ning acara berarti kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan niku subhanallah wiridan kok apa? Rokok yang rokok. Oh, nah caranya Nabi wong kon wiridan rokok zaman rusak zaman wiridan subhanallah alhamdulillah wiridan rokok zaman rusak. Ora ono sing kena dilut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihat subhanallah alhamdulillah. Dari wong nek ekstrem malah wiridane keliru. Paham? Ayo wong ekstrem nak wiridan beda ta kok. Nah, kalau musuh kan orang tua itu kan itu. Lalu wong jono teman-teman ekstrim. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek
Wis sedengan sakulo iku nak ngene iki sakulo sedengan. Ya orang alim ora bodoh. Nah kowe wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sakwise 13 tahun dadi nabi. Iku sakwise badhe Fatih Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, sono apa wis meneng ae. Intine kabeh iku butuh proses, kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge akhwal. Lha niku jenenge akhwal. Dadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi akhwal. Akhwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok men dikakeki Nabi dikai dhuwit di servis. Sampai jadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jan. Sampai sahabat Ansor berprotes ini ndak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener biasa heroik, biasa ngekeki. Yes kowe terus wae ngekeki ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikeki, lagi seneng ya, yes kudu ngono. Jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubuhum sing diapik-apik. Jadi wong iku lha iku jenenge akhwal. Nggih niku jenenge napa? Akhwal. Kita punya akhwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya akhwal. Lah nek nuruti ngaji tengene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tohut, Indonesia sudah penuh dengan maksiat. Sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir itu orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud itu boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah iqamis shalat wa ita'iz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, itu sujud ta orang? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge itu dia sowan kiai, CSR tidak ada pondok ke masjid. Proposal ya kok ya kok masjid kok pondok. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat ya wong. Lah nek aku kowe ngukumi wong iku ora dipateni berarti kowe mulai mateni wong sujud. Tapi nek darani wong iku wong apik ya keliru wong iku sering maksiat. Nah cara aku, ora darani ora wajib lah apa darani barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku terus sampean taat ta ora? Wong iku jenenge ruhin, ora takoki wong iku jenenge ruhin. Lha wong apik ta elek, Allah ora wajibno aku darani wong apik ta wong. Mau Allah wajibno aku nek nyeluk dekne jenenge, aku roh iku jenenge ruhin. Yo ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak. Soleh. Layak dibunuh apa enggak? Nah itu memaksakan takalluf. Napa? Iku ora oleh ning agama wong kok takalluf. Ya itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kula nggih gadah sana sange bapak kula Ki Nur Salim, mbah kula niku tukang tirakat jenenge Mbah Nur Sam sange bapak. Niku riyen bapak kula ngaji kalian buyut sange ibu kula ngaji kalian Ki Zubaidi. Ya terus sak teruse ngantos dikira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti, ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Rungono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ora ana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenenge Suhail bin Amr. Ngono diwakili jenenge Suhail bin Amr. Iku ngono tenan sampeyan dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuanya wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mak, nang niku yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ya. Dari Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno, Mak. Piye habitat asli ku kafir. Tapi nek wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu ya? Mangkelno ora? Mangkelno. Nabi yang liya. Kuwi kok Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rada khawarij ben krungu.
Ya mau ngono. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engko hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jadi Nabi jawab tenang bala, yo aku ya Rasulullah. Alas na ala hakin wa hum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka yang salah, kita yang benar. Falimatu tidaniyatalana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu, sejak perjanjian yang rugeno kita. Dia tuh terserah Rasulullah tuh jenis bulan tuh ini. Ya aku ya Rasulullah. Terus Nabi sudah jawab. Ya aku Rasulullah. Wala yudhoi anillahu abadan. Orang bakal Allah nyonya aku. Wong aku kekasih. Umar gak marahnya Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Kue cek yakin lah iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya. Ya Allah. Rasulullah cek Rasulullah. Aku yakin ada ini Rasulullah. Abu Bakar ya apa ya sami. Wala yudhoi ahwahu abadan. Dia ini orang bakal disiau-siau pangeran. Nah pas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balik, nggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat tuh kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngebar, karena kembali ke habitat. Di saat itu juga kan Suhail bin Amr, itu dua anak Abu Jandal, Abu Jandal itu dia Islam di penjara, di borgol, ambil wong kafir. Niku melakukan ngesot, Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Mohon bergoleh ditaleni. Terus dari Suhail bin Amr, Muhammad ini awal kamu melakukan komitmen Anda masih di depan umum. Abu Jahal tak nangis terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang Islam. Nabi ku nyuwun sewu ambek arodo ambek ramon tolo delok ora Abu Jandal kowe tetep ojo melok aku kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar dadi mau lucu. Jare Umar ngenang susul fakir susul dia. Abu Jandal tak parah. Pedangku itu tak pasno tangan tengene. Nak menawa dekne budal terus bacok bapake. Dadi Abu Jandal anak sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr iki anak sinten? Abu Jandal. Jadi Umar wis ana Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan deh. Ora marak Abu Jandal ngekeki isyarah pedange kon jupuk kon baca apa? Mulane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jandal ngeroh Umar eling ku pas iku goblok temen wah baca apa-apa. Akhirnya Abu Jandal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lanjut nangis. Ketika ada perdebatan itu, terus Kanjeng Nabi menghentikan ngene tok. Marah agama iku wae pangeran. Gamane cara Jawa teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman paham. Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nate penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nate urip teng Cimahi 3 bulan. Kula ono kiai Quran, kok anake do prawan do biasa karoan cekak. Kiai itu dagangan bulus yakin dah. Lho ngono sing ngaji wae, sing khatam Quran kok dekne Pak. Mergo agama iku ora perlu digawang bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santri-santri tak takoki lho cara sampean, anake kiai sing wis ABG iku karo antek haram, yo haram Bapak. Lah kowe kok tetep manut kiai iku ya haram manut ya anut. Kok penak? Kiai itu bulus, santrine yakin nek bulus ku haram. Jadi kayak santri kan biasa, kiai ini tukang proposal untuk syubhat politik, santrine yakin nek syubhat ku haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Enggak hasilnya bangunan pondok santri ini bakal nggoni ya sama. Pokoknya agama aku penak ngono ae kono. Paham gak maksudnya? Kalau Mustafa iki kadang mamang mbek Mas Rum tapi mora-moro. Jadi agama itu unik, keliru-keliru sithik wae mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter di TV, ayo Pak Quraisy siap mau tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustafa mbek kalau ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Orang haram. Saiki wong roh tafsir nasional kok Mustafa apa Pak Quraisy siap. Pak Quraisy siap. Saiki semua bare tafsir lewat sing haramno ta lewat sing ora muni haram. Lu jangan mesti ora kunjuk. Kowe semune halal, iku kan menengahe ngono ae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram yo ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir iki.
Jadi agama itu unik. Kunane kuno agama itu wis diurusi pangeran. Iki ora sampe-sampe. Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau misa tawaduk ora payu. Ora mesti. Wong pangeran sing ngatur kok apa. Kus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin mbek amali dhewe dadine ujug. Tak terang. Ora mesti. Jadi nanti barang saya naik dhewe jare alasane ben maru ya agamane pangeran. Wis ngono langkuk ana sing ngurusi. Tenan akhirnya ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirane rubah. Wah, jadi Nabi Sufyan gendul tenan, Suhail gendul tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya bisa masuk Islam. Piye gitu. Paham? Ini pangeran carane mulak malik pikiran biar ora ono sing terus. Mung ya muqallibal qulub sabit qalbi napa? Ada ini ora ono sing terus. Mulai lagi beragama itu serasa mikir cara hikam dari tadbir fama koma biwir latu pimpihi nafsak. Kau rasa ngatur pangeran, sebenarnya pangeran dan tetap pangeran rasa buat terus sholat. Kira rasa bayang dia sholat kudu bener, tu hati-hati, fatihah hati-hati, tu maknanya hati-hati, wajib rasa. Lah pokoknya ditompol krono saya sholat, ya krono fadole. Allah, yang penting dulu memang matang rakaat. Berkona 5 rakaat musotek. Aneh-aneh. Paham ya? Biasa pangeran sing ngatur aku. Itu mau kiai sing Islamno wong jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso Islamno wong. Terus dia muni pacaran halal goblok. Wong pacaran tetap haram. Tapi Islamno wong kowe muni haram yo goblok Islamno wong kok haram. Kulo nikahno wong malah selalu jumlah. Bocah kuliah di Semarang, gue cawe itu, ini kira-kira anak pendeta bahasa Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kulo nu ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Yo do Islam gara-gara sering cawe itu. Yang muni pacaran haram, yo wajib. Tapi Islam wong haram. Ayo kowe wani Mas ndek Islam wong haram. Akhirnya nak takoki wong, lalu hukumnya piye? Hukumnya pacaran yo dosa, hukumnya Islam wong ya. Wong iki bodoh. Itu gara-gara yang zaman akhirnya masjid itu ngel-ngelu malaikat. Kota-kota moro masjid karo ancetak go ruko. Padahal wong moro masjid itu dosane becoblok. Paham ya? Tapi wong buka aurat itu dosane akeh. Lha iku malaikate nulis piye? Kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid itu dosane ceblok. Tapi kan Nabi tidak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wong padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo rukuk, berjamaah coba ini ya ngono meneh. Ya iya ini sebenarnya wis. Tak loroi malah moro masjid mesti begitu. Bon lagi ini Mustafa terus tegas ora roh. Haram. Ya saiki haram iki haram aurate kok haram moro masjid tak tahu. Haram terus sing delok kan. Lah iki sing haram iku sing delok. Pola kare sing haram sing delok ese. Wong karwan kulil mukminina ya untuk min absori ma yafadu baru jauh dari kasal. Wong muni haram kok roh, mari wong ayu Gus mari dulu kok ora ayune bar. Mulane nak ngomong begitu yo buka aurat itu haram delok. Mlayan wong kok masjid yo haram. Ngalah buka aurat yo haram. Mau pinggir iki ngomong hukum. Melayani wong ke masjid haram to ora? Haram. Dan di antara awal mlayu ke masjid tambah loroi. Ekstrim. Paham ta maksud? Kowe ngalah lo. Haram. Melayani wong ke masjid haram. Coba mau sitok-sitok berkuwi tambah ngalim hukumnya. Nanti kan hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora mau nabu delok. Kulo roh delok yo haram. Saya no dene ben tobat maksudnya ben ra kawarin dene ben. Ayo wis hukume wis papat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, melayani ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku ngalim ora iso mbok bantah. Lah papat itu sing mbok ora mau sitok wingi-wingi paham ya.
Yo tahu. Berarti kurang ilmu. Telu kan? Ini yo. Buka orang haram. Melayani apa masjid haram. Membiarkan maksiat haram. Delok iku haram. Lah saiki sing delok sing kena kiai ini tak cah iku. Kok bener lho ngene. Angel orang itu. Mulai rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam sampai iku. Mari Gus Pak gak tegas, wong alim-alim gak tegas. Nek omong ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu. Ora ono ilmune akeh kok tegas. Mulakan pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham ya? Jadi kunane kuno itu wis ngoten niku ana wong sing ata'allafuhum 'alal Islam. Nah, jadi dijogo dan Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca pokoke kula wingi Dzul Hijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki niku karangane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Iki kula tak terusno sanad ya. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al-Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ini sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar nggih Al-Nawawi Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku tanah Arab. Niku kila, tapi kalau mboten ngerti data lengkap. Kila ma'ruf amin sing sakniki karo Islam termasuk dzurriyyah sinten? Syekh Nawawi Banten. Tapi nek kula sing ora mesti nggih sing teng Surabaya. Mergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten nggih? Hamdana nggih. Hamdana nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdana. Ya Hamdana ini Kudus. Garwa terakhir Senawi kan garwane ulama kan kata-kata. Kowe niru kata itu ya alime barang paham. Dengan kon niru. Nyai Hamdana mbok enom niku akhire digarwa murid Senawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdana mbek Senawi itu kula sering diceritani Mbah Mun niku. Gada anak namine Zuhriyah. Putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenengno napa Zuhri. Mergo kadung ono Zuhriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri ini dia anak Minan ya, Minan terus Minan dia anak Gesafet itu. Gesafet itu tidak dimantune Mbah Kim Sarang, Mbah Kim Pali Ejen Mbah. Lah saya Asnawi itu Mbah ini sami kalian Mbah Kulo. Mergo Mbah Kulo niku buyut Kulo itu namanya Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut Kulo niku Asnawi Ageng mbah-mbahe. Jadi induke Kiai Kudus riyen ki Asnawi Ageng niku buyut Kulo. Ada yang sampai ngaji kula itu bener, cara sanad itu bener. Karek sampeyan iki ngrusak sanadku gak sawise. Ya aku ora ro, nek bar aku nasibe kiye ora ro. Lah ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa itu bener ta ora? Lha iku aku mulai ora ro. Paham ya? Jadi sing ngrusak iku kowe ora aku. Tapi ya sampe zaman akhir wis sampe. Iku sampean ben ro, dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepengen mempermalukan Raden Asnawi, mergo dhekne iku anti Cina. Disugo dolan ning Cina disugoi daging kalbun. Mbok kalbun mbok khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, Pak Yai tahu tadi daging apa? Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo munggo ra dibodoni ra tau mangan daging asu. Piye gitu. Kena wong alim rusak ya, kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum. Jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo kode santri-santri ini munggo ra dibodoni ra tau mangan daging kok. Kuwapok lah Cina. Jebule gak izin. Lewat bae Mbak Istri. Mbak Istri di tonggo non muslim apik, bareng mati pikirane keluargane kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Istri nyolati salat Isya ning kono mbek santai-santai. Bareng ditakoni karo Cinane. Mbah biasanya enggak ada rukuk sujud kok ini tadi sejarahnya. Oh ini spesial.
Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram. Ora teko tangga, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Konane kuwi bangsa ngakali wis kiai pinter kabeh. Saya mergo iki bisnis dari ilmu Abu Nawas. Abu Nawas iki nate kan ngimami salat jenazah lali. Dene rukuk sujud. Wong bingung kabeh. Bar bingung takok. Niki sepundi salat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane akeh. Dadi nek ngatur kok ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkara yo lali. Suatu saat dia ngimami saya lagi ngasih kok takoi kok boten nurut sudah ringan. Jadi malah ada orang alim di kuyon. Kuyon gak ada kitab Ethab itu Sarah Ikhya. Udah kitab serius. Niku yo ono bagus yo nek Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ethab itu Sarah Ikhya 14 juz. Niku yo ono guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Nah ini masih cerita ini akhwali ulama. Baik ulama wajib darani nahi mungkar. Yaudah biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi itu sekakuati di sini Nuaiman. Senengane gue duwe gue belanja Nabi diaturi. Gue anggar ditake Nabi. Jangan melok harus nyaur. Nabi loh. Nah dia ini pembantunya Abu Bakar. Pembantunya sini candalamnya Abu Bakar. Nanti teng Irak dagangan. Ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat ning masjid gaman. Kamu harus pamit Abu Bakar. Muangkel kan. Juanjuk perkara pakanane kon apa? Pamit. Akhirnya dekne golek pembeli. Aku di budak be tak dol. Regane iki misale 1000 dirham. Wis tuku wae. Nah, dekne tapi cangkeme elek, engko mesti ngaku wong merdeka den. Wis meneng ae jenjale. Walhasil dituku, dibayari Nuaiman. Terus saya ikut dicekel cek dadane budak. Kok ya gak sing pembeli ini saya kan ono penjualan apa? Budak barang Abu Bakar rawuh. Nanti saya ikut. Mun payu Abu Bakar. Digoleki sampe Abu Bakar. Ditunggu meneh Abu Bakar. Ya no eman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Doril. Dadi wonten wong wuta tuwek. Doril iki. Ini critane teng Ihya. Dituntun Mbak Nuaiman kepengin nguyuh. Mbak Nuaiman didudono tengah masjid, nguyuh atar-atar ning tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Soale bareng-bareng nguyuh, parah tenan Nuaiman guyonane. Bareng-bareng nguyuh, sesuk dikerteni ya masyaallah bala fil masjid. Wong sukupo nguyuh ning masjid. Wong gegere iku sing bodoni jenengan jenenge Nuaiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwe sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nuaiman tak pukuli. Muni ngono wong becek dituntut ben Nuaiman. Jenengan golek Nuaiman nggih. Ana apa ape tak kudu iku kok kurang ajar ngono dituntut. Dituntun ditokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas itu Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Dari si amat tadi. Wah, aku geger becek duri Pak Amirul Mukminin. Saya Amirul Mukminin dituntut. Bareng Sayyidina Utsman roh Nuaiman, waduh Nuaiman. Jadi dekne go sing buta golek Nuaiman, sing nuntun Nuaiman, jeneng maksud Nuaiman. Yo sampe tak tutuki wong kok bodoni wong. Nggih nggih, betul. Tuntuno dek pinggire Sayyidina mon pas iki Nuaiman. Iku sahabat. Ketika Nuaiman ini rungokno tenan iki ben sampean gak ekstrem. Nuaiman niku wonge sering salah, pemabuk. Dekne mabuk ning terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk ning masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat dimuni niku iku parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dirhat. Wong mabuk kan hate 80 pukulan binial, mau diduduki sandal. Ya mabuk nek kon nakal ning dalan ora gelem kangen Nabi. Sampai sahabat do nglaknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di kitab Adab. Yang cerita masalah ini, masalah mabuk ya. Sahabat do komentar ma'at saromayu tabi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La'anahu ala Nuaiman. Wong kok kurang ajari ngono. Tapi apa kata Rasulullah? La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Dia juga ngelaknat Nuaiman. Nuaiman itu seneng Allah, seneng Rasul. Nah itu jadi dalil ahli sunnah. Nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kira usah ngomong.
Nak mau oleh Habib saya do teko ora gelem salat. Ya kepen, karena saya ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapan tobat malah aneh-aneh. Ngajimu ra khatam. Yo wong iso wae maksiat yo seon seneng pangeran yo seon. Apa? Ora iso nggo ilmu Mustafa mau kan papa sing iso mesti tok. Saiki wong moro masjid itu seneng pangeran to ora? Seneng mbek salat. Tapi buka aurat, terus barang ngelecehno pengenan ora mesti godene sadar nak ayu ngene gaul. Ora mesti niate ngelecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engke ta niat ngelecehno pengenan aja bos ben. Niat bocah engke wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh ngelecehno pengenan. Nah sing lakoni paham ya? Jadi betul, itu butuh ngaji, itu butuh guru ngaji. Wah, misalnya Rohin pas bodoh ini aku, niat ngelecehno hukum pengiran orang bodoh ini haram. Niatnya kebutuhan, orang bodoh ini rawurin. Paham ya? Apa perlu tak baleni nih? Wong sing biasa bodoh ini, itu kan kadang santri, kadang ngomong biasa di masjid. Niatnya ngelecehno pengiran, dan niatnya bertahan hidup. Tapi tanpa sholat, niatnya hormati. Pengen. Iku mulai Nabi ngendikan no eman aja mbok lanati ngono-ngono yuhibbu wa rasul. Ku nek eman aku nak rawuh Nabi ku gak seneng. Kuwangen mbek Nabi. Tapi kok nek maksiat yo mung kebutuhan dari piye gitu. Yo kok sampeyan ini kan seneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo lho gitu tenanan kok ngarepe. Sing ora doang sing tua-tua ngene. Yes ngono pengiran manjan ora Nabi. Nah, mulanya cara madzhab ahli sunnah wal jamaah, wong ora iso darani kafir sebab nglakoni dosa gede. Mane mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa in zina wa in sarqa. Senajan tau zina tau nyolo. Ora kok terus zina dadi halal yo ora zina selawase yo haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus barane wong keluar dari Islam. Mereka nak barani wong bermaksiat yang metu kok Islam. Maksiat itu razino tok, hasud yang maksiat. Adu-adu yang maksiat. Lagi kiai kan sing Islam, kiai mesti tahu hasud. Kulo yo hasud mbek Mustafa. Iri aku dadi kiai salah satu atau kedua kuburan dia tahu. Cara prestasi dramatis dene. Mau dadi kiai penak nyimami mesti ono santri, dene bolak-balik nyimami anane cinta Mustafa. Artinya cara prestasi hebat dene kan. Kalau di syuting kan lebih dramatis. Paham gitu, terus ini ngaji ben sampean ngerti. Jadi soal kalau terang sanad, kalau dari sanad keluarga gini, buyut-buyut kulo niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kulo gada sanad saking Raden Asnawi dia muridnya Syekh Nawawi Banten. Sampeyan nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura nggih iki Syekh Nawawi sinten. Terus sanad kula niku kan sampeyan ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi badhe niki kula waca urut, tapi untuk hari ini kula wacana nomor halaman 4 niku halaman 4 pinten iki. 45 iki damel Supriyan nggih. 45 nggih 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga niku. Wal maqala asalasun, mun kepanggih. Berbaca. Wal maqala asalasun. Mulane makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun. Anggape makalah ke 30. An Ali radhiyallahu anhu annahu qol arba'atu asya'a qaliluha katsirun fayata'addan nasu fi dzalika al-qalilu. Al-wajhu al-alam wal faqru faqdu ma yahtaju ilaih wan nar wal adawah. Qasdul idrar al-mutamakkin fil qalbi. Bon, mun panggil nggih. Bon iki sing paling kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jare Sayyidina Ali ngaten, ana barang papat sing sithike wae ngel-ngelo ngakeh. Yaiku kowe nak lara ben nak fikir. Yaiku serus repot apa? Ngel-ngelo. Oh, ngakeh dadi sebakas sebab Sayyidina Ali. Bon iku ora penting nih, maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot mari. Tapi tetep tak terangno ben roh ben. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi ngaten iki rasul akli badal iman billahi taala atawaddulan nas. Di rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal badal imani sausi iman billahi taala lan Allah taala
iku at-tawaddudu iku gawe seneng gawe simpati ilan nasi mari manusia. Ini cekeli tenang ya, nak sampean kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis ini. Rasul akli ba'dal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilan. Jadi api-api akal sausé iman kowe supaya wong liya simpati mbek kowe. Apa meneh kowe nek wong saleh baru kae simpati mbek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so? Kulo nate ditangisi seorang kiai marah. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Hasan, anak kulo nu jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapak iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV ning tangga, lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi ki kanca-kancane tangga. Intine cerita ketika dia puber, ini sapa le jenenge dunia kiai. Dendam be bapak sampai cita-citane wis sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, dadi wong ora karu-karuan. Bapake tangisan teng kula. Sementara kiai alim kula Mbah Mun tenggaleme yo ana TV. Kula wong alim-alim alama riyen Mbah Ali Maksum ya wonten TV. Nang mahku malah tau ibu kira. Ojo tiru kakean yo. Artinya ngeten ora kok nilai TV ini. Iki kula terus seneng aliran Pak Mustofa, delok sinetron mari fase kula nggih seneng aliran, tapi terus gak duwe. Ndak sinetron di mana elemu, tapi masalahnya cah cilik kadang kira duwe delok ning tangga. Akhire cah cilik iku tertanam ndekne utang jasa rabek bapak ya mbek tang. Akhirnya seorang kiai sing biasa sholat ning masjid, biasa deres Quran gak dadi idolane anake, mergo anake tau mati bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau dipahami ekstrim oleh anak, paham ya? Jadi anak itu rasa seneng gitu. Padahal caranya beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali ya. Misalnya kasus kulo, anak kulo sing SMP. Kita takoki tenanan do TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok waruhe nomor untuk ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ono durasine kan. Paham ya? Nek sing disenengi kan ono napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu anggar terkenal kula teng tangga-tangga Gus Bae nambah anak kok diwedi kula ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkara pikiran kula sederhana ini kok ana tenan. Andai kan saya punya tetangga kafir, rungokno enggak? Aku di tangga kafir umur cilik. Terus aku kepengen ngislamno dekne, kira-kira saya servis enggak? Enggak, jawab saja. Ya. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, ndadekno seneng pendeta. Kiai nyervis saya itu ndadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini enggak ketemu. Anak zino, bicara jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa ndak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita. Makanya kita harus at-tawaddud hilang. Nah, dari istilah Quran apa fabima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddan gharidul qalbi lan faddu min hawlik. Mate kudu halus, nek ora halus wong bubar. Mate syaratnya wong alim kudu longgar. Ojo sinis. Termasuk dari Imam Syafi'i Qadir Jilani qillatul maunah. Nek dadi wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng nabi ndak uang, tapi pengajian ndak uang. Ngaji murah ngene iki semua ngaji pelan-pelan bareng murah. Terus pangerten ra pangerten bulan sarep karo dhewe surusane dhewe bulan wis. Rasa salam tempel rasa nyucuk kok repot. Mbok nyucuk ra pate ikhlas malah gremeng malah kangelan kabeh. Kok kadang wong tak tenanan bersyarat. Gus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi ora. Iki rumono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang at-tawaddud iladas. Mulane kula nu ambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. Saya ini kiai, kalau sampai kecewa dia ini ora dicita-cita ingin kayak bapaknya. Nah, kepengen kayak bapaknya dia ngidolakan orang lain yang kadang fasik. Paling ada di santri anakku manja, paling enggak anakku dicita-cita pengen kayak bapakku Pak Rukin. Seneng ngaji mbek wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya agak Rukin disentak terus. Wah, apa di bapak kritik? Soben agak orang kritik juga bapak.
Tapi kenangannya biru kenape, terus suatu saat ngaji Gus Ba, aku ngeritik, wong ngeritik, wah tidak bener Gus Ba. Bapak saya ngeritik ternyata, malah somasi aku. Enggak semuanya Gus orang ngeritik buruk. Saya punya kenangan punya bapak ngeritik. Tapi misalnya kan rukin wae baret aku nerangno, dajal aku ngeritik, wong ngeritik bisa ngene. Wah tepat. Repot. Jadi kita tenang ya, mulanya jangan-jangan orang nggak senang kita ini karena kita tidak punya reputasi atau waktu hilang. Makanya ketika disik Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal anda itu iman anda benar. Misalnya kok yakin Allah wujud, jadi pokoknya wujud. Piye Allah itu wujud. Kenapa Allah wujud? Mereka kadang orang bumi. Hubungannya apa? Barang agam itu raiso yu akhir, raiso yakhluk. Ini ku jenenge akal sing permanen, tak beda iki. Barang sing ra ono iku iso gak dari faktor wujude bumi. Ini sampean jawab. Al-agam, sesuatu yang tidak ada bisa enggak jadi faktor adanya bumi? Enggak bisa kan, karena al-agam la yakhluk, sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Final agam la yakhluk, karena sesuatu yang enggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Iku sing dhewe pengiran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang tidak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa al-khaliq pencipta pasti ada dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak. Bicaranya macam-macam. Kepentingan misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka, tapi tak niati beri senengi. Mereka nak kalau buka sowan, paling sing wani sowan iki sing untuk nganggur-nganggur, untuk di duwe wani sowan. Sing di duwe rawani. Itu kan malah repot. Masa sowan kabeh tepakane ketemu ora yo wis kok repot. Pemene nak sing sowan maklar, tambah di mobil nggak terus Gus Ba nyila mobil wae malah repot kabeh. Ternyata iki murah meriah dirigani pengeran gampang. Jadi rumah tenang deh, kalau suwon sing berkecenderungan khusyuk berlebihan wiling-wiling di antara aturan penggunaan akal adalah atawadud ilana. Seling-eling jadi rasul akli badal iman billah wa atawadud ilana. Wiling-wiling. Yang mulai kalau suwon jenengan sini sebagai bojo, semua mau apa sanggupnya normal. Macam rambut rezeki secara konsisten kok orang ngamuk itu bagus. Wong protes mbek jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan itu kelainan, orang jelas kok ditom. Anak mcek rewel juga normal, jadi caci ini apik rewel. Caci ini kalau bobo orang kepengin itu aneh. Idiot itu jenis apa? Iya kan? Lu dia jawab kan? Lah tapi nak jawab terus supaya bapaknya berarti. Jadi jelas ya dari Rasul akli badal iman billah ta'ala apa? Atawadud ilana semuanya wangi. Monggo-monggo terus. Subhanallah bil mizan wa muntahi wa mablagh ridha wa zinatan arsh. Subhanallah bil mizan wa muntahi wa mablagh ridha wa zinatan arsh. Subhanallah bil mizan wa muntahi wa mablagh ridha wa zinatan arsh. Subhanallah bil mizan